Oh. Nyuwun nggih, Mbah. Kita disambut ayam. Oh. Jadi dia kan mana? Oh, mana niku? Mbah nggih, Mbah nggih. Dados pinten niku puluhan napa nggih? Ya nggih, bulan datang. Puluhan datang nggih. Sampai satu di sini. Satu biji niku. Dados tunggal-tunggal ngoten Mbah nggih. Arang-arang. Warang-arang nggih. Wis wonten niku. Jenisnya nak berasnya napa, Mbah? Nggih. Oh, Anu, beras pun napa gabah? pun beras. Kali Mbah. Nggih pun sae niku, Mbah nggih. Sae lho Mas, nek 12.000 lho Mas. Larang ora? Nggih larang Mas. Larang ya. Nggih larang ya, Mbah. 12.000 lho Mas. Beras kilo piro? Lah nek beras saiki iki cara nak sing nanggon toko-toko 14, Oh. 12. Nek sing saka petani 12 wis Larang. tekanane yo larang, Mas. Berarti nganu ya Mbah ya. Lah nggih. Mundak dugi nggen warung ngoten ya pun awis ya, Mbah. Mbah, Nggih. wite kok gede-gede men ya Mbah. Oh. Berarti niki wah sae nggih, Mbah. Awis iki Mbah nggih. Nggih, winane awis. Ini benihnya itu mahal ini. Berasnya kualitas bagus. Pating telonte. Nggih. Telonte kok. Tapi jenisnya anu Mbah. Apa namanya Mbah? Parimapan. Oh, namanya itu parimapan ini ya. Ini ya pemirsa. Padinya itu kualitasnya itu bagus ini. Dari petani itu bisa laku 12.000. Nanti kalau di toko itu bisa sampai 15.000 ya. Oh, nak dihitung-hitung niki anu mlebet hitungan mboten, Mbah. Nggih wong tani nggih sing penting niku nandur, Mas. Tapi mlebet hitungan mboten. Nggih gitu. Nggih mlebet nggih, Mbah nggih. Tetep enten badine nggih, Mbah. Dan maksudnya mboten rugi ngoten lho. Bulan kan golek dadi, Mas. Nggih. Tapi mboten rugi nggih, Mbah nggih. Nek wong tani niku mboten rugi, Mas. Cuman Pangan jero omah niku kurang-kurang bagor, lawean bagor, kadangan lebih, Mas. 25 bagor. Nggih ah. Wah, sak tumpuk ngene, Mbah. Nggih kathah. Ayem lho. Anjing nggih. Oh, niku Iya. dari piyambak. Mboten nek wong ngoten nggih. Disade tunggale. Wong mboten Ini kalau petani itu di rumah itu biasanya tandon untuk Lah ini jenengan mboten setunggal. Mbah. berasnya itu banyak ya. Wah. Wah. Kathah ya. Saf nih. Oh niki, Oh. pinten tahun, Mbah? 3 tahun 3.650. 3 tahun 3.650.000. Nggih. Ya lumayan ya, Mas. Lumayan. Niku 3 tahun niku nandur ping pira, Mas? Ping 3. Ping 3 nggih. Dol ke sing spesial badine sing ping 7. Pindho. Walah. Nggih nggih pun cocok nggih, Pak. Ini tuh Mbah tanahnya nek sekali itu panen ngene iki gawe setahun kontrak ya. murah-murah nggih, Mbah.
Nak ditandari ambak ki, Mbak. 3 tahun itu 3.650.000. Ngoten nggih. Tapi sekali panen itu langsung bisa nutup ya. Jadinya Niki ngene cari napa? udah punya untung. Lah jenengan dame pundi, Pak? Tawang mriki. Oh, mriki. Oh, tawang sing kanan arah. Oh, nika. Oh, nika. Oh, rumahnya tuh sana ya. Jauh. Lumayan baik tawang sana ya, Tawang. Masjid ya. Nderek putih berarti nomor kene desane, Mbah? Desane nderek pundi nak mriki? Truko. Oh, ini tuh Banding, Desa Banding, Kecamatan Beringin. Kecamatan Nyambringin ya. Kabupaten Semarang, Jawa Tengah. Sing pun tumpuk nika kula tamke dalan kok sing telonte apik men. Mose gede-gede men. Nggih. Oke, Mbak. Regine lebih boten sae. Lah, Tahun niki napa nganu, Mbak? tahun ini sing bobrok. Wah. Tahun ini tak saya ketan per kilo. Lah saniki dugi pinten lombok, Mbak? 22 kadangan. Walah, 21. Bukan mesti Mas. jenis lombok napa, Mbak? Jenis lombok napa Minggu niku? ini ada Nggih. 22. Mangke minggu ngarep Ajeng. nggih Midun malih. Midun malih kadang muda Mas. Padang muda ada midun ngoten. Mboten ajeng nggih, Mbak. nggih. Bareng Mas. 24 Ribu. Ini ya. Wah, sih. Padinya bagus itu banget ya. Alah bagus. sampan enggak. Nggih namung mirsani ngeten ngertos ageng-ageng sae Mbah nak carane nganu ya mboten paham. Areme nggih mboten ngerti, Mbak. Nggih. Namung pengen ngerti anu bibite niki lho, Mbak. Online Oh, Mbak sih. bibitnya itu beli di online ya. Bibit mapan beras mapan wong ya semana nggih. Merek Hmm. mapan. Ini dilihat nih tanaman simbahe ini luar biasa ya, teman-teman. Wosnya mentes-mentes ya. Jarang-jarang yang gabuk istilahnya, Mbah ya. Ini terhitung saya loh, Mbah niki. Karena wong lintune kula niku lingkungan Pripun, Mbah? Kok larang men ngaten niki? Nggih, ora nanduk pari sing apik. nggih. Oh, sing biasane rencange nganu tanggine IR. Oh, ngoten. Mbah sampai ujung sana, Mbah. Pari ini ya. Halo? Serupane pari ini. Oh, oke. Oh, mbok ya, Mbah. Putri nih kok. Nanti ke Mbak Putri nih. Nggih. Putri nih kok. Oh, gimana dia, Mbak? Ini kok kenapa Mbak Putri ini, Mbak? Niku. Nggih. Mas Jabah, Mas. Oh, nganu. Gilet erek niku. Oh, pun buta erek nih kok. Nggih. Ompet beterek. Oh, dierek teng mriko sekalian. Kan ada yang terjun ngeten iki Mas, mboten Mas. Mboten kikat. Kadang sampeyan ini. Tenagane, Mbak. Mboten kuat restu, Mbak. Lihat, Mbak. Nggih, Mas, ngoten nggih. Nggih. Nggih, seneng. Terus jujur nek aku mboten kuat, Mbak. Saestu. Nggih. Lah jenengan iki nyesel pinten, Mbak? Terus Kulon 67. Wah, 7 tahun masih sehat, masih bugar. Berapa tahun, Mas? Nek 100 kali 36. itu sore. Tak jase kontrak mati niku. Sore pripun, Mbak? Paling ora niku nggih. Sangang puluh pun besine enten disapukan. Itu nek pun nomor 67 ini tarik berapa hari, Mas? Nggih tasih dangu, Pak. Ampun bunyi pinten. Kula anak siji, Mas. Nama setunggal. Si tok. Jalan nama setri. Anaknya mbahnya itu cuma satu. Ini dan dokter Robin itu fotone kula. Sedo. Oh, putune. Nggih. Ini tentara Oh, tentara. yang wujud di Korea Timur. Wah, yang tebemen garwane. Ini kula gawe ke omah singkat niku lho. Pundi, Mbak? Boten Gen sabit. boten kidul dalan, Mas. Kidul dalan.
Oh kan garwane tentara, Mbah. Nah, Niki putune nama sing larene. bidan putune dua. Oh, Oh. bidan putune, Mbah. Bidan pundi, Mbah, sakniki, Mbah? Kerjane kan di Robin Plasman niki sama gitu. Oh, gone Pak Robin, Dokter Robin SPOG niku. Oh, Bener-bener temriku. cucunya itu jadi bidan ini ya. Lah sing putrane jenengan pegawai napa, Mbah? Pegawai napa putrane jenengan? Larene. Nggih, Bu. Oh. Tapi putune bidan, Mbah. Malah lagi sekolah awet nol awet pokoknya sampean lah. Tapi nggih, kali tani ngeten iki, Mbah. Nggih ya. Luar biasa ini. Nggih, ini bapaknya luar biasa. Tiap bulan ini Mas. Oh. Kali jenengan niku Ini nggih. tiap bulan. Kayaknya biayanya uang ini Mas. Oh, berarti sing biaya riyen jenengan, Mbah. Lu nggih angkat-angkatan sama. Nggih kalih larene kalih jenengan. Iya Mas. Nggih. Batu-batu nggih, Mbah nggih. Areng griyane harus tunggal jenengan apa seneh? Konten pun semoga omah. Nek Mas teng desa mriku nggih, Mbah. Iya. Oh. Putrane Ben. Anak itu nggih pancen lapangan poli. Nggih. Taman jalan, enten garasi mobil, Oh. gini putrone. Kanan. Kanan, Mbah nggih. Arah kiri kanan. Biasa ya. Pak petani sukses ini, Mbah ini. Iya. Sangat sukses anaknya itu. Emang anu ya, Mbah ya. Sudah kerja keras ya. Rumahnya tingkat. Cucunya jadi bidan, terus istrinya cucunya itu tentara. Ibu tentek-tentekan toh, Mbah. Berhasil toh, Mbah. Nggih malah bangga lho Mbah kita ya lho Mbah ngoten niku. Berhasil iku, Mbah. Tentek-tentekan.